Cuma sak niki niku sing paling longko niku barokah. Barokah niku paling angel. Nek rezeki gampang. Sebab rezeki macam loro. Ono rezeki halal, ono rezeki sing haram. Tapi nek barokah mesti rezeki sing halal. Allah ngersakno kita termasuk tiang sabar. Tadi insya Allahu aminin. Insya Allah tiang sing aman. Insya Allahu minas salihin. Insya Allah tiang sing saleh. Insya Allahu minas sabirin. Insya Allah tiang sing sabar. Masya Allah, kedah sabar urip zaman sakniki. Ayem-ayem tiyang niku bangsa Indonesia niku alhamdulillah wong Jawa niku sae. Boten paten pinaten kados tiyang Arab. Lak ngaten nggih. Kita namung dihadapi masalah nopo, mungkin ekonomi, mungkin tinggine rumah tangga wonten gesekan ringan, kadang-kadang mertua boten cocok kalih mantu, penyelesaiane gampang, pisah omah wis mari, mertua gak cocok karo mantu. Bendino mantune masak no pitik ngeteri mertua terus mungkin apik. Angger dino sing mertuane dikirim beras sekintal, ben dinten masak no pitik mungkin suwe-suwe sae. Sae. Angger minggu pisan mertua kirimi bu daging sekilo beras tak kintal. Mbok konokno terus suwe-suwe napa? Sae, yontek dunyamu yo sae. Insya Allahu minas sabirin. Insya Allah termasuk tiang sabar. Merdamel sing sitok niku payu, laris dagangane. Tapi seminggu pisan kontrol di rumah sakit. Sing ibune nggih kontrol, sing bapake nggih kontrol, putrane nggih kontrol, tapi dagangane laris. Setunggale mboten patoso payu, tapi do sehat sedoyo. Ora ana sing mara ning dokter, tapi ora payu dagangane. Sitoke laris, tapi sediluk-dilu ning dokter. Pundi sing sekecong ngeten iki. Niku insya Allahu minas sabiri. Nek jenengan ungan-angen eco. Lah nggih kula mboten patoso laris dagange. Tapi loro jarang. Mungkin 3 tahun sepindah wonten sing gerah. Lah sing sugih wau sing laris dagangane pun sediluk opnam, sediluk opnam. Butuhane nggih kathah. Sing boten patoso payu butuhane nggih kedhik. Lek ngaten niku rahmatipun Allah Subhanahu wa taala. Iku rahmate Allah. Wong tani nggih maklum wong jenenge tani. Kadang-kadang nggih gagal. Kadang-kadang nggih kasil wong tani. Cuma sak niki niku sing paling longko niku barokah. Barokah niku paling angel. Nek rezeki gampang. Sebab rezeki macam loro. Ana rezeki halal, ana rezeki sing haram. Tapi nek barokah mesti rezeki sing halal.
boten mungkin rezeki haram kok barokah. Alhamdulillah yai sakit bangun musola, kayune kok sae-sae pak, ing pundi? Colongan. Berarti lak nyolong barokah mboten saged ngoten niku. Damel musala kayu colongan disebut barokah mboten saged. Barokah niku kedah rezeki sing halal. Niku langka sakniki. Barokah niku dus pundi? Barometer barokah mboten saged dinilai saking napa? Kuantitatif jumlah 2 juta entek seminggu, 1 juta entek sabulan, kan sakit. Sing siji dicekeli duit 5 juta, nggih telas sabulan. Sing siji dicekeli duit 1,5 juta, nggih ngepas sakulan. Podo nguliahno anak, podo nyekolahno anak. Tapi pendapatan 2 juta cukup sakulan. Pendapatan 7 juta mau cukup 1,5 bulan. Rakan, terus butuh sakit. Barokah niku diukur saking jumlah. Tapi barokah niku diukur saking napa? Halali rezeki, kecerdasan mengelola uang. Setunggal halali napa? Rezeki. Nomor kali napa? Kecerdasan mengelola uang, tedbir manajemen keluarga, manajemen keuangan. Nomor 3 barokah niku napa? Hidup hemat. Hidup napa? Hemat.